Bismillahirrahmanirrahim. Qala nusannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Yajib wajib ala kulli mukallafin ing atase saban-saban jamu mukallaf mintakarin saking wong lanang wa unsan lan wong wadon walau minal awami lan sanajan saking wong kang bodoh wal abidi lan hamba wal khodami lan juru laden wujuban ainian kan wajib kang bangsaen apa yari payen tak ngawruhi ilmu kalap maing barang yajib kang wajib yama fi haki ta'ala in dalam haki Allah ta'ala wa malan barang yastahiru kang misali yama wa malan barang yajuju kang unang yama walau isna dawi sopa Allah ta'ala fa'alam mangka amrih ngawruhi siro annahu ing satune kelakuan lantingkah ikula ilaha oranun pangeran kan wajib disembah iku mawujud illallahu aing gusti Allah wal ma'rifatulan utawi aran ma'rifat iku huwa utawi ya ma'rifat iku idrakun jazimu nemu kang mantep bihais walaisa kalawan sakira-kira orang nono iku mahu sartane Allah apa taruddudun midar-midar muapikun kang nyocoki lima maring barang pilwaki ing dalam kenyataane nasiun nasiun kang cukul andalilin saking dalil wayajibunan wajib syara'an ing dalam syara' alaman ing atase wong dukiro kang den tutur iman wujuban enian kalan wajib kang bangsa en opo ma'rifatu kuli akidatin ngawaruhi ing sakabeh akidah bila diliha kalawan dalile ya kulu akidah al-izmaliyi kang bangsa gemblengan wa amma ma'rifat walan anapun utawi ngawaruhine iya kulu akidah bidaliliha kalawan dalila iya kulu akidah at-tafsili kang bangsa perinci iku fa fardu kifayatin mangka fardu kifayah hukume payajibun wajib mangka wajib ala ahli kulinahyatin ingatase ahli saban-saban pejajahan ya suku kang ayna kumandel angku manda ya suku kangku mandal ya ahlu alusulai tinemu minha saking ya minha saking ya ahlu kulinah ya ila gariha maring leni ahlu kulinahiyah opo ayakuna opo ayakuna yentawono bihim dalam iya ahlu kulinahiyah sopoman wong yaripuha kang weruh iya man ing iya kula akidah bidali tafsili kelawan dalil kang perinci li anam karena sanad tutuhune kelakuan iku rubama taraat terkadang anyar teka fihing in dalam iya ahlu kulinahiyah apa syubhatun saliru payat fauha mangka nolak iya mayyaripuha ing iya subha wa dalil izmali lan utawi dalil izmali iku wa utawi dalil izmali iku alma jujukang den alap antab siri saking pepertelaani ya dalil isma wadab isubhatin lan aina nolak ing aina kitu subhat faidha kila mangka den cariosakan laka maring siro madalilu mautawi opo iku adalilu dalili ala wujudi ta'ala ingatasi anani Allah ta'ala pakul damaka ucap siro alamu ya iku alam atawa utawi dalila iku alam walam tariplan ora warusiro jihad tadilati ing jihate ayana ngalap dalil hal hiya anata utawi yadilalah iku hudusuhu anyare iyalam awa imkanu atawa kongangi iyalam
auhuma atawa yahudus lan imkan au arabta tawru sira ing ya dilalah walam taqilan ora kawas sira ala faqi subhati ing atase mecatakeun saliru fa huwa mangka tawi ya dalil iku dalilun ijmaliun dalil kambang sa ijmali ngarani wa maidar qalan anapan ari kalane urusiro jihata dilalati ing arah-arah ngalap dalil pakodarta sarta kawasa siro ala rodi subati ngata senolak saliru bahwa mangka utawi dalil iku dalil untak siliun dalil kambang seprinci kama ida kila selaya oleh barang tatkala dengan cerosakan laka maring siro mad dalil kama idza kila kama kaya oleh barang idza kila di mana-mana tatkala den ucapakan ia malaka maring sira mad dalil ma iku apa adalu utawi dalile ala wujudi ta'ala ngatasi anune Allah taala faqota mangka ucap sira alam utawi dalile iku alam wa qadar talan aina kawasa siro ala taswiri hada dalili ingatase gambarakan ikilah dalil wa arab talan waruh siro jihad tadiyati ing jihad nuduhakan fihi ing dalam dalil wa qadar talan kawasa siro ala faqih subatin ingatase mencatakan salirune dalil waya kumulan manggung makoma maripatihi indalam panggonan ngawaruhina iya man al-aqidah ing piro-piro akidah bidalili kalawan dalil opo maripatuha ngawaruhini iya aqid bilkasdi kalawan terbuka ila mamli urusiru anawing satu kelakuan iku yajib wajib syara'in dalam mubus syara' ala kuli mukalapin ingat hasil saban-saban muka mukalap wakwa ya rupa yang tawaruh ya mukalap jam yamak ingsa kabeh barang ingsa kabeh barang yajib mukam wajib ya mafiyah kita lah in dalam haki Allah ta'ala wajami amalan ingsa kabeh barang ya sewa kamusel ya ma'alai ta'ala ingat hasil Allah ta'ala wa jami amalan insa kabe barang ya ju kang wenang ieu ma fi hakita lain dalam hak Allah taala fa mamangko te barang komat kang jumenengi apa al ida adillatu piro-piro dalil al aqliatu kang bangsa akal awin naqliatu atau kang bangsa nukil alaihi ingatase ma ijmalan kalawan ijmal wa huwa utawi dalil iku wujub tisafi taala wajibe narima kasifatane Allah taala bisairil kamalati kalawan sakabehe pirang-pirang kasampurnaan wa wujubi tanajuhi lan wajib maha bersih ya Allah an sairin naqaisi saking sakabehe piro-piro kekurangan iku wajabat hobaro itu tuh pama makari barang iku wajibat wajib apa maripatu ngawruhine ya ma ijmalan kalawan ijmale wajib mangka wajib alaina ing atase ingsun sadaya apa nata kita nikadakan ingsun sadaya annallahu taala ing atase satuhune ku tetap kedua Allah taala kamalatun utawi ono piro-piro sifat sampurna lan hayata kang oranono katok itu mawujud kang oranono katok iku mawujud laha kedue laha ayana kita kedue maring ya kamalat min jihatil ada di saking jihat wilangan finansil amri indalem date perkara kala wisnya yang ada wisopo Allah ta'ala wala yuhitu nabihi ilma wala yuhitu lan ola ayana mubang wala yuhitu lan ola ayana mubang iya mahluk bihi kelawan Allah naunana ilman ilmuni wama komat lan arif lan utawi barang komat kang jumenengi opal adilatu piro-piro dalil aqliatu kang bangsa kalawin naqliatu atau kang bangsa nukil alaih ingatasi emak tafsilan kalawan perinci iku tajib wajib opo ma'rifatuhu ngawruhini emak tafsilan kalawan perinci
wahwa utawi iya makomat wahwa utawi iya makomat ala adilah al-aqliyah iku al isruna rong puluh apane sifatan sifate wa addaduha lan piro-piro lalawane ya isruna ayajibu maka wajib ya kita lain dalam aki Allah ta'ala upal wujud sifat wujud adzati ukang bangsa dat Allah tilayak balukang orang rima ilati al adama ing orang nono azalan ing dalam zaman azali wala abadan lan orang ing dalam salawase wawalan utawi iya wujud iku sifatun nafsiyatun sifat kang bangsa nafsiyah sifat nafsiyah ayesubutiatun tegese kang bangsa tetep ya dulu kang nuduh hakan opa alwastu sifat biha kalawan iya nafsiyah ala nafsi dati ing atase kita sifatnya dat duna makna zaidin ora makna kamu hi alaihi ing atase iya nafsi dat waya filan cukup al mukalap ing mukalap apa ya riba yang tanguruh iya mukalap anna ta'ala ing satu Allah ta'ala iku mujudun kang wujud wujudan wajiban kelawan wujud kang wajib wala yajibulan ora wajib ala ing atasi mukalap apa ayari pak yang tanguri mukalap anna wujudau ing atasi satu huni onone ya Allah ta'ala iku aynu datihi ayn datna ya Allah aweru datihi atawa ora nono dati Allah li anna dalika karena satu huni ya ayari pak iku min guwami di ilmi kalam setengah saking piro-piro kaangilane ilmu ayana tauhid wadidu lan utawi lawane iya wujud iku ala adam sifat adam artosna ayana daya Allah wadayu lan utawi daya kang nuduhakan ala dalika ingatasi iya wujudullah iya wujudillah itegisi onone Allah ta'ala iku wujudu hadil makhluk wati onone ikilah piro-piro makhluk pakai biatu tartibi ikomati dalil lan utariwi pertingkahe nartibakan atanapi nyusunakan jenengakan dalil ala wujubi wujudi ta'ala ingatasi wajib onone Allah ta'ala iku antakula yang tengu capsiro al-alam minal alsi ilal parsi al-alamu utawi alam minal alsi saking aras ilal parosi toko maring amparan iku hadisun kang anyar ayah mewujudun badadamin tegese kang mewujud ing dalam sause orang nono wakulu hadisin lahusoniun wakulu hadisin lan utawi tiap-tiap kang anyar ikulahu iku tetep kedua yakulu hadis soniun utawi kang adaman wajibul wujud kang wajib onone fal alam mangkau utawi alam ikulahu iku tetep kedua ya alam soniun utawi kang adaman summa kaunu soni teras ayana kari-kari utawi onone kang ayana ngadamal iku huwa utawi ya soni iku Allah ta'ala Allah ta'ala mustabatun kang den alap min dalilin saking min dalil wahdaniyati saking dalil sifat wahdaniyat wahai suwajabalan ing dalam sekira-kira wajib lahu ta'ala kedua Allah ta'ala opo al-wujudu sifat wujud istahala maka mustahil alahi ingatasi Allah opo diduhu lalawanani ya wujud